kanggo wong dadap. Nganggur ngubur asu, nada rendah. Ajak laleng kanggo wong dadap sih. Kanggo kampuan no multimedia. Iya, wis selalu pun mawe MC. Setur tuane reng pun. Kono. Iya bener. Lagi resmi beli gelem ngekepi. Masang gigi ruani buang rai. Hanya duduk lagi rebi. Madu bebek.
Kang Ajiadi, kanggo wong dadap, calon majikan.